Ayo Gong, rasa akan ini ya. Gong, kita ketemu lagi dengan para penggemar kita. Kita sapa dulu, say hello for everywhere in everyone in everywhere. Oh, ngomonganmu bahasa Inggrisnya wala-wale ngono kuwi piye? Lah iya, bakong. Wong namanya juga belajar. Itu belajar. Belajar itu sepanjang hidup ngono. Belajar apa ya? Belajar urip, nggo usah ngurip, belajar urip nggo usah ngurip ngono ta. Ngono wong urip kudu sangune komplit. Iya. Iki joget ngene ya alah. Lur, rukuna karo rukun sama teman, rukun sama teman, karo kanca kuwi ya sing rukun, ya toh. Wis rasa padu-padudon, rasa bullying satu dengan yang lain. Engko yang mengakibatkan sara, mengarah ke sara, suku, agama, ras, dan golongan. Ngono kuwi wis rasa ya toh. Wong urip iki kabeh titahe Gusti Allah kok, ya toh. Wong urip iki kabeh asale saka lembah. Diciptakan saka lemah ya toh. Engko ya pada akhirnya ketika kita dipanggil oleh Yang Maha Kuasa Sang Pencipta langit dan bumi kuwi, dia bakal baline yang lemah ngono. Rasa sombong kowe nek dadi duwe pangkat derajat, pangkat derajat bondo donya iku titipan ya toh. Gusti Allah nek arep ngokeki ora kurang jalan. Nek arep mundut, wah ya ora kurang jalan ya toh. 1000 macam cara yang dia miliki untuk memperlengkapi kehidupanmu ngono lho. Lur, Gusti Allah ngerti kowe kaya ngapa tingkah lakumu, kowe ngibadahmu piye ya toh. Ngerti ya mergone Gusti Allah sing nyiptake kowe ya toh. Ngono kuwi. Panjenengan sedaya menika titahipun Gusti Allah ngono lur ya toh. Aja lali bersyukur ngono ya ta. Tindakno agamamu, ajaran agamamu masing-masing ngono. Dengan penuh sukacita hidup ini rukun sama teman ya ta lur. Rukun sama teman. Karo kanca-kanca ya sing rukun, rasa cerah gawe bubrah ya ta. Rasa golek-golek masalah. Masalah ora digoleki teko dhewe ya ta. Masalah ora digoleki. Wes teko akan tiba dengan sendirinya. Contone barang-barang sepele akhirnya yang bisa mengakibatkan nantinya pertemanan, perseduluran kuwi dadine renggang gitu. Dadine engko konflik. Ya ta. Ngono kuwi gatekno pituture Bagong katek gur ngene mbiyah-mbiyah ning jero lur ya ta. Dirungokke, dilaksanakan dalam kehidupan. Supayane apa? Supayane urip iki damai. Kedamaian hidup yang orang yang dicari orang itu apa? Ya toh. Hanya kedamaian hidup. Damaian hidup di dalam rumah tangga, di dalam pekerjaan, di dalam masyarakat ngono ya toh, rukun. Rukun sama teman ngono ya toh. Ngombe sik ra lur, aku iki rada-rada ngelak iki. Ngombe sik celeguk. Wah, seger. Matur nuwun Gusti ngono ya toh. Sik diparingi nikmat sehat, nikmat sempat iso ngombe. Bener Gong kandamu. Awake dhewe kudune ngene iki ya toh. Sehat, dikek sehat seger waras. Iso ngandani kanca-kanca sedulur walaupun lewat online ngene iki matur nuwun masih dikasih kesempatan untuk hidup ya toh. Berbagi pitutur. Pitutur sing ya terkadang mbok embiyah-embiyah ning maknanya sangat dalam sekali ngono toh. Rukun sama teman.